البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduka Allahumma ya man kafat hidayatuhu biddilalati ala kamalati dzatih wa wafat inayatuhu lil irsyadi ila athari sifatih wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kama la nihayata li kamalika wa adadi kamalih. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para kiai, para ibu nyai ingkang tansah kita mulyakaken. Wa akhussu bidzikri wonten ngarsanipun sahibul majlis inggih Rama Kiai Haji Misbahul Munir. Rawuh ugi teng mriki Rama Kiai Haji Yasin Nawawi, pengasuh Pondok Pesantren An-Nur Bantul Ngrukem. Sedaya para yai ingkang rawuh ngapunten dereng saged nyebat asma karimipun tanpa ngirangi raos ta'zim kawula dumateng panjenengan sedaya kepada jajaran pemerintah, Bapak Camat, Bapak dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Kepala Desa, sedaya ingkang rawuh, ingkang kawula mulyakaken, para jamaah majelis zikir Zikrul Ghafilin ingkang mugi-mugi tansah pinayungan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para rawuh sejatosipun nek menurut pamflet yang ada niki sing ajeng medhar sabda meniku Rama Kiai Haji Ahmad Muwafiq utawi Gus Muwafiq. Nanging kadose Yai Gus Muwafiq wonten alangan nggih jebul mungkin jenengan takon iki Gus Muwafiq kok malih cilik ngene. Mugi-mugi dugine kula teng mriki menika mboten dadosake kuciwa manahipun panjenengan sedaya. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, sejatosipun menawi wonten majelis zikir ngeten menika
sampun boten betahake malih mauidhah hasanah. Sebab nggih intine kula jenengan sami menika gesang menika nggih terus menerus berikhtiar nyaketaken kula lan panjenengan sami wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. La zikir ingkang sampun diwaos menika sedaya mengarahkan kula panjenengan kersane tambah parek marang Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para rawuh kagem motivasi kula jenengan kersanipun anggenipun ngrawuhi majelis-majelis zikir menika dados tambah semangat. Niki wonten jaminan saking Kanjeng Nabi sing disampaikan tenggene setunggalipun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, innalillahi malaikatan sayyahina fil ardi yabhatsuna an majalisiz dzikri. Suraosipun sak temene tetep kegungane Gusti Allah menika wonten para malaikat ingkang malaikat menika ditugasi kalian Gusti Allah dikengken keliling teng muka bumi niki kangge ngucali pinten-pinten majelis zikir. Mangkeh menawi wonten malaikat ingkang sampun kepanggih majelis zikir kados teng majelis menika niki yakin malaikat niki sampun kepanggih. Allahumma amin. Niki malaikat sing kepanggih pertama mangke ngundang malaikat ahlas sama. Dipanggil malaikat teng langit, malaikat, aku wis ketemu majelis zikir tenggene pundi niki? Semampir. Napa? Lagi semampir Argorejo Sedayu. Jarene malaikat sing ning langit, Sherlock. Lah malaikate beto HP saniki. Sherlock siap OTW. Wonten bareng di Sherlock niku gebruduk mriki sedaya. Niki teng inggile kula jenengan sami niki insyaallah kebak malaikat. Allahumma sami kraos napa mboten Bu? Kraos. Wah hebat sampean iso ngrasakno rawuhe malaikat niki. Kula mawon mboten kraos niki. Tapi yakin wong niki dawuhe Kanjeng Nabi. Lah niki mangke bubaran kula jenengan saking majelis niki para rawuh, malaikat mangke kondur teng langit laporan kalih Gusti Allah. Didangu kalih Gusti Allah, malaikat. Halo. Dipanggil malaikat kok sampean sing jawab. Malaikat, awakmu mau ketemu majelis ngendi? Pundi? Semampir. Terus didangu kalih Gusti Allah. Kuwi awakmu nyekseni wong sing rawuh kabeh niku apa sing dijaluk? Malaikat niki tanpa konfirmasi kepada kita, tapi insya Allah jawabannya bener. Malaikat matur, Gusti niku sedaya ingkang rawuh, sedaya niku nyuwun dilebetake surgane panjenengan. Allahumma
Leres napa mboten jawabane malaikat menika? Lah niku malaikat ditangleti malih. Lah apa wong-wong sedayu dan sekitarnya yang rawuh niku apa tau weruh swargaku kok do njaluk swargaku? Sampun nate sumerap swarga, Bu? Kepingin cepet weruh? Nun, muga-muga panjang umur Allahumma. Dereng Gusti, la umpamane tak weruhake kepiye? Wah, menawi tiang-tiang menika sami sumerap surgane jenengan, mesti sing rawuh niku tambah sregep, tambah semangat anggenipun zikir Allahumma. Amin. Terus apa maneh sing dijaluk malaikat? Nomor kalih kabeh wong sing rawuh niki nyuwun dislametake saking nerakane panjenengan. Allahumma. Gusti Allah tanglet malih malaikat. Lah apa wong-wong sing rawuh niku tau weruh nerakaku kok padha njaluk lindung saking nerakaku? Malaikat matur malih, nggih dereng nate piyambake niku dereng nate sumerap nerakane panjenengan. Lah umpamane tak weruhake kepiye? Wah, menawi menika tiang-tiang kok disumerapake nerakane panjenengan, mesti piyambake tambah semangat anggenipun nyuwun perlindungan saking nerakane panjenengan. Allahumma amin. Pun terus mantun ngoten Gusti Allah ndawuhake ngeten, malaikat apa maneh sing dijaluk niku sedaya tiyang sing rawuh Gusti nyuwun sedaya dosane di ngapura sedaya kalih panjenengan. Allahumma. Terus nah niki Pak sing menarik dawuhe terakhir sing diceritakno Kanjeng Nabi. Malaikat persaksikan ushidukum ala annani ghafartu lahum. Kula didhawuhake kalih Kanjeng Nabi, malaikat persaksikan malam ini juga siapapun mereka yang rawuh ke majelis itu dosane kula jenengan di ngapura kabeh kalih Gusti Allah. Allahumma. Lah niki Pak, wong rawuh majelis zikir niku setiap rawuh mulih niku dosane entek. Allahumma. Lho ngeten niki sik ana wong sing kok menyoal zikir berjamaah dipersoalkan, zikir rame-rame ngeten niki dipersoalkan, niku jelas-jelas wong ketoke ora tau ngaji. Nggih napa mboten? Maka dari itu niki Pak kula jenengan rawuh teng mriki niki insyaallah dosa kula jenengan mangkeh wangsul saking mriki diresiki kalih Gusti Allah. Allahumma amin. Pun niku nomor setunggal. Nomor kalih niki mangkeh kula mempersiapkan 70 nomor. Lah pripun ibu-ibu kiat mangkeh? Kiat? Wah, mboten yakin kula. Mangke kula tapi nek situasi sudah tidak mendukung 70 nomor saya akan ringkas cukup jadi 4 nomor saja. Para rawuh nomor kalih. Niki majelis zikir ngeten niki sangat-sangat penting di dunia modern ngeten niki. Nek jarine bocah-bocah sekolah, bocah-bocah kuliahan niku ngomongnya ngeten. Zaman modern itu penuh dengan paradoks. Napa Bu? Paradok niku napa? Niku sedereke karedok. Karedok ngertos nggih? Nek panganan ngerti, nek paradok mboten ngerti. Paradok niku ya paradok.
Napa nggih? Perlawanan, pertentangan. Niki zaman modern. Tak contokne ngeten. Zaman wis maju kados mekaten menika, kemajuan teknologi luar biasa. Semakin maju teknologi secara logika, tiyang niku uripe tambah gampang. Biyen wong niku arep kirim pesan niku harus melalui surat. Surat itu dikirim 2 minggu baru datang, balas lagi 2 minggu baru datang. Tapi berkat teknologi, maka orang sekarang mengirim pesan tidak perlu nunggu mingguan, tapi sudah per detik langsung nyampe. Leres? Leres? Berarti hidup semakin mudah. Dengan ilmu pengetahuan hidup semakin mudah. Biyen wong haji niku perjalanan berangkat setengah tahun, mulai setengah tahun numpak praune tasih bahan bakare niku batu bara. Sakniki wong haji berkat ilmu pengetahuan sampun ngagem pesawat. Perjalanan paling-paling Jakarta Jeddah kurang lebih 9 jam. Dengan ilmu pengetahuan hidup semakin mudah. Gitu. Napa malih? Transportasi mbiyen wong niku teng pundi-pundi paling cepet numpak jaran. Sakniki numpake kijang. Gitu. Kijang playune luwih cepet, bisa 160 kilo per meter. Napa? Kok per meter? 160 kilometer per jam. Mudah sekali. Tapi sekarang ini para rawuh, di tengah-tengah kemudahan teknologi, orang sekarang mencari duit lebih mudah apa lebih sulit? Halo? Lebih mudah apa lebih sulit? Sulit bagi yang tidak mengerti teknologi. Bagi orang-orang yang memanfaatkan teknologi, Pak, saniki modal HP, nggawe napa niku jenenge TikTok, nggawe YouTube, nggawe live Facebook dan sebagainya, bisa jadi uang, dapatnya puluhan juta. Orang semakin modern mencari uang, sebagiannya lebih mudah, tapi meskipun sebagiannya lebih sulit karena tidak mengikuti teknologi. Entoh demikian, kata para pakar, di tengah-tengah kemudahan kehidupan modern, tapi nyatanya wong zaman modern niki malah do gampang stres. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sakniki wong gampang stres, Pak. Sebab napa? Sebab wong sakniki niki kakean mendapatkan kebanjiran notifikasi. Ngertos notifikasi, Bu? Orang ngerti meneh. Apa nggih? Ya notifikasi. Wong niku semakin mudah karena dia banyak teknologi yang memudahkan. Wong blonjo zaman biyen niku nek ora nang pasar ora entuk apa-apa. Arep bodo golek klambi kudu ning mall. Sakniki ibu-ibu golek klambi cukup ning kamar, buka napa Bu? Shopee, buka Lazada, buka Tokopedia, wes pokoknya check out. Karena keseringan check out, lali nek duwe ora duwe, kiriman notifikasi akeh, do stres ora iso ngoten nggih. Shallallahu ala Muhammad. Masya Allah. Karena itu para rawuh, maka
Inilah orang-orang modern itu mestinya justru majelis zikir ini nanti akan semakin dibutuhkan, semakin modern manusia. Karena manusia semakin modern biasanya lebih mengutamakan rasio, maka hatinya kadang-kadang kosong. Mula akeh wong zaman modern menika ketoke awake waras, awake niku bergas, urip, tapi sebenarnya dia seperti orang yang mati. Karena apa? Hatinya yang mati. Betul? Betul? Wonge urip Pak, tapi atine mati. Wong atine mati niku tandane napa Pak? Tandane niku siji ora peka, tapi pekok. Ora peka tapi napa? Tapi pekok. Akeh Pak, wong pinter, logikanya jalan, tapi atine napa wau? Pekok. Ngapunten niki contoh mawon, kebetulan wonten contone. Bu, jenengan pirsa napa niku jenenge peristiwa banjir bandangnya Aceh? Pirsa Pak? Pirsa napa mboten? Pirsa berita nggih. Coba wong pinter-pinter nang Jakarta nek ditakoni piye? Apa Pak penyebabnya banyak kayu gelondongan? Jawaban iki itu bukan karena ditebang, tapi itu karena longsoran. Longsoran kayu kok saiki iso apik-apik potongane terus dinomeri. Kuwi kayune sing nomeri sinten? Mosok banyu nggawa sepedol. Niki berarti napa? Uteke pinter tapi atine wong kene ana ora sing model ngoten niku. Wonten. Insyaallah wonge ora teko. Allahumma ini artinya apa Bapak Ibu? Inilah yang disinyalir oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matsalul ladzi yadhkuru rabbahu wa matsalul ladzi la yadhkuru rabbahu kamatsalil hayyi wal mayyiti. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Perumpamaane wong sing gelem zikir marang Allah, marang pangeran, lan wong sing ora zikir marang pangeran iku padha karo wong urip karo wong mati. Sing ahli zikir niki atine urip, nek atine urip niku insyaallah niku wonge ya peka, wonge insyaallah ya napa niku jenenge kalih sepadha-padha dados sae. Allahumma tapi wong ora tau zikir marang Gusti Allah niku bahayane napa? Bahayane engko akan lali marang jati dirine wong niku. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mulane Gusti Allah ndawuhake ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Iki nek ora nang sedayu swara sing paling apik ora tak tokno. Wala takunu kalladzina nasullaha fa'ansahum anfusahum ulaika humul fasikun. Ibu-ibu mantuk-mantuk ini paham maksudnya Bu? Lho?
Ngantuk. Dawuh Gusti Allah, wala takunu lan aja ana sapa sira kabeh iku kalladzina kaya wong akeh nasu kang padha lali sapa alladzina Allaha marang Gusti. Wong kok wis lali marang Gusti Allah, akibatnya apa? Fa'angsahum anfusahum. Maka kalau ada orang yang sudah lupa dengan Allah, Allah akan melupakan dirinya kepada jati dirinya orang tersebut. Sopo dheweke niku ndeke ora ngerti. Mergo lali marang Gusti. Dadi wong lanang lali marang Gusti Allah, lali nek ning omah duwe bojo, duwe anak, ning ndi ngakune jo. Ana ora ngeten iki? Wonge teko. Ana wong wedok lali Gusti Allah, wis duwe bojo, wis duwe anak, ning ndi ngakune wonten Bu? Wonten. Jilbabe kuning biasane. Sallallahu alaihi Muhammad. Ana bocah enom lali marang Gusti Allah, dilupakan akan jati dirinya, maka orang-orang yang lupa kepada Allah ini akibatnya apa? Melalaikan kewajiban-kewajiban yang menjadikan dirinya mestinya bertanggung jawab atas eksistensi dirinya. Leres? Leres? Oh, makanya niki majelis zikir luar biasa. Jenenge mawon napa niku zikrul ghafilin, mengingatkan orang-orang yang lalai. Kula panjenengan sing wong awam-awam niki nggih, niki pancen kathahe lalai nek mboten diajak zikir bareng-bareng ngeten niki. Apa kober sampean maca Fatihah ping pinten wau? 100 nggih, dhewean. Kula tak takon, Bu, sampean sing nang omah dhewean wiridan Fatihah dhewe ping 100 kira-kira kober mboten? Tapi nek dipimpin Mbah Yai sampean dadi semangat soalnya napa? Bareng-bareng. Sampean mantun Fatihah ping 100 terus maca istighfar, Asmaul Husna, terus tahlil, terus sholawat, macem-macem kabeh niku. Niku nek mboten jamaah ngeten niki kirang semangat, tapi mergo dituntun kalih para kiai teng mriki niki dadosipun kula jenengan insyaallah dados napa istiqomah berjamaah zikir Allahumma amin. Bon niku nomor loro. Sakniki nomor 3. Ibu, Bapak, ini diam ini mendengarkan apa ngantuk ini? Oh ngantuk. Lah pripun pun dirampungi mawon. Sallallahu alaihi Muhammad. Nah, ngeten Bapak Ibu kersane kula jenengan nggih tambah semangat, Bu. Bu, niki zikir-zikir sing diwaca tenggene zikrul ghafilin, tenggene istighosah, tenggene napa-napa niku kabeh niku nek ditelusuri manfaate faedahe luar biasa. Wis kula tak nyontoni mawon. Ternyata Bapak Ibu, masalah-masalah ning donya niki salah satu cara untuk menyelesaikannya itu tidak ada lain kecuali salah satunya dengan cara berzikir. Cobi kula ceritani beberapa mawon. Siji tasbih, napa Bu? Tasbih niki ternyata dahsyatnya luar biasa. Kula ceritani niku kula tak cerita mawon. Biyen ana nabi jenenge Nabi Yunus, sinten Bu? Nabi Yunus niku dakwah teng negeri namanya Ninawa. Napa? Ninawa. Wong Ninawa niki didakwahi Nabi Yunus bertahun-tahun.
Dandanane angel. Kaya wong pundi? Wong Semarang, wong nggih. Wong Semarang, wong kene apik-apik kabeh nggih. Kaya wong pundi, Bu? Semarang. Nggih, wong Semarang niku angele ra karuan. Semampir luwih angel. Sallallahu alaihi Muhammad. Kranten didakwahi niku angel. Masya Allah, Kanjeng Nabi Yunus niku Bu sempat putus asa. Lah piye dijanjeni engko bakale sampean iman, mangke mlebu swarga, sampean nek kafir bakale teko siksane Gusti Allah. Jarene wong-wong sing kafir, alah ndi jarene arep teko siksane Gusti Allah ora teko-teko. Akhire Nabi Yunus niku kisinan, ngertos kisinan? Kisinan niku bahasa Indonesiane napa? Kemaluan. Mboten. Kisinan niku kewirangan tasih Jawa nggih. Begitu piyambake niku weruh umate ngoten menika mutung. Mutung ngertos nek mutung nggih. Bahasa Semarang mutung mriki ngambek. Akhirnya piyambake niku nggih ora minggat tapi lunga. Meninggalkan medan dakwah, pergi menuju ke suatu tempat, kebetulan naiknya itu perahu. Bareng numpak perahu pun singkat cerita setengah loro. Gitu. Wis singkat cerita napa? Numpak praune tengkan tengah-tengah niku kena badai, kena ombak luar biasa. Lah napa sopir perahu niku jenenge nahkoda. Nahkoda niki wis apal. Iki biasane angger perahu kok nang tengah-tengah laut kena ombak gede, biasane ana wong sing minggat numpak perahu iki. Lah tapi kan ora ana sing ngerti, Pak. Sapa sing wong minggat niki akhire napa? Ini harus ada yang diturunkan, dikorbankan satu orang. Lah niku diundi, Pak. Diundi nama-nama penumpang kabeh ditulis Yunus, Paijo, Paimin, Sarimin, Sarkonah, Warkonah, kabeh bareng dikocok, pokoknya sing jenenge metu kudu nyemplung laut. Bayangkan Pak, nang perahu kocokan, niki mboten kocokan arisan. Nek arisan ibu-ibu muga-muga metu. Tapi niki arisane nyopo? Nyawa. Pokoknya sing metu mlebu laut. Bon, bareng dikocok, bluk buka Yunus. Wong-wong niku ya rodok segan karo Nabi Yunus niku. Waduh, aja iki. Iki nek cemplungke payah engko awake dhewe. Lebokno, engko nek paijo sing metu lah kuwi cemplungno. Kocok meneh, metu meneh, Yunus meneh. Sampai beberapa kali metune Yunus terus Nabi Yunus niku dengan gentleman dia mengatakan, "Mas-mas, ibu-ibu, bapak-bapak, nggih mboten napa-napa, gandeng undiane niku sing metu kula tanggung jawab, pancen kula niki minggat saka Ninawa, sakjane kepingin ninggalake umat sing angel diatur menika. Ora apa-apa wis." Akhire piyambake niki minggir tenggene napa niki? Cobaan. Dugi pundi wau malah kelalen aku. Akhire minggir ngeten niki. Matur kalih kanca-kanca penumpang, wis ya aku pamit. Akhire piyambake nyeblung. Gusti Allah wong niku tetep pepiye wae niku nabi. Kalih Gusti Allah dislametake, Gusti Allah ngutus iwak sing paling gede. Iwak kaya ana kawulaku arep nyemplung laut, untalen. Neng aja dimamah. Nek dimamah remuk, langsung ken napa? Ken nguntal. Langsung set gawa ning laut. Wah, bayangkan Pak, nang jerone iwak
di perutnya ikan di tengah lautan yang begitu besar. Piyambake niku bingung, lha iki kok donya petenge kaya ngene aku ning ndi. Niku akhire napa Pak? Piyambake didhawuhake niku beliau selalu membaca kalimat tasbih. Ibaratnya apa? Kegelapan di dalam lautan yang juga ada di dalam kegelapannya perut napa niku ikan, itu ibaratnya adalah kegelapan masalah-masalah hidup yang ada mengelilingi kita. Maka kalau kita kepingin diselesaikan masalahnya oleh Allah, memperbanyak tasbihnya Nabi Yunus menika. Pripun tasbih Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Niku diwaca terus kalih Nabi Yunus. Akhirnya napa? Iwak niki kalih Gusti Allah diinggirake teng pinggir laut, terus mangap, piyambake saged medal. Alhamdulillah. Niku sampai Quran mengabadikan, Pak. Umpamane kok Nabi Yunus niku ora ahli zikir tasbih, Allah akan memelihara Nabi Yunus di dalam ikan sampai nanti hari kebangkitan. Walaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Dipare lamun kok Nabi Yunus niku dudu wong sing ahli maca tasbih, dia akan tinggal di dalam perutnya ikan itu ila yaumi yub'atsun, sampai pada hari di mana kita semuanya akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu. Artinya waosan tasbih niku ternyata kados Nabi Yunus menika menyelesaikan masalah tanpa masalah. Koyok napa niki? Koyok napa? Pegadehan. Berjebol tasbih niku ngoten Bu. Maknane napa? Niki kan simbol. Kadang-kadang kita itu mengalami kehidupan ini masalah niku rantek-entek. Uteke judeg, atine peteng. Ibarate petenge jero laut kalih petenge jerone napa niku wau? Jerone iwak. Solusi secara rasio tidak ada yang bisa menolong Pak Nabi Yunus. Wong zaman niku tim SAR belum ada, gitu. Radar untuk mencari nopo niku hotspotnya manusia ndak bisa. Tapi penyelesaiannya adalah dengan memperbanyak bacaan tasbih. Masya Allah bu, sampeyan duwe utang, minggu ngarep jatuh tempo. Durung duwe dizikiri niku mawon, muga-muga insyaallah sing arep nagih lali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Niki tasbih. Wau nggih kula jenengan maos istighfar dipimpin kalih Mbah Yai. Nggih to? Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahal. Niki Masya Allah kula maos niki menarik. Kula maos teng kitab tafsir namanya Tafsir Al-Qurtubi. Niku wonten cerita, niki cerita malih nomor 2. Nggih. Ceritane pripun? Wonten seorang ulama besar namanya Imam Al-Hasan. Imam Al-Hasan niki dirawuhi kalih tamu 3. Tamu pinten? 3. Tamu niki Pak
Biasa wong biasa nek sowan kiai niku biasane ora nggawa kabar gembira ning nggawa masa. Nggih napa mboten, Bu? Pak, akeh-akeh wong jaman sakniki sowan kiai ngaturake masalah. Nggih napa mboten? Nek lagi ana masalah sowan, begitu entuk rejeki lali niku Semarang. Jogja pripun Jogja niki? Non? Wah, nek lagi ana masalah pindah sowan yai kaping kalih nyuwun pangestu lan nyuwun donganipun. Lah napa Mas? Niki kula kok masyaallah awrat sanget urip menika nyuwun bantuan doa Kiai. Didongani Allahumma sukses dagangane. Mari ngono untunge gedhe lali kiai. Ngeten sami teng mriki nggih. Allah. Lah niki Kiai Al Hasan niki disowani wong telu nggawa masalah telu. Sing siji sing teko pedagang. Leres niki sowan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinara. Saking pundi menika? Kula saking Semarang. Oh, Semarang pundi? Mijen. Mijen niku pundi? Nggih Semarang Ngilen sekedhik terus ngidul arah Boja saderenge Cangkiran niku namine Mijen. Oh nggih monggo pinara. Enten napa kok ndengaren rawuh teng Sedayu. Anu yai nika sik men ngomonge lancar. Monggo unjukane dipun kersakake riyen. Monggo. Oh nggih yai nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Lah dikongkon. Alhamdulillah. Monggo. Pripun mature sing kesek? Ah nggih. Lah niki sampun lega niki alhamdulillah. Ngeten yai kula menika nggih nembe usaha dagang. Sae. Lah dagang menika kula kok teng pundi-pundi niku dagang gagal mawon. Dagang buah bosok kabeh. Dagang napa malih? Dagang sapi malah do mati kebanjiran. Dagang jilbab telas tapi diutang kali ibu-ibu pundi ibu-ibu Semarang nggih Sedayu mboten niku. Masya Allah. Lah pripun niki? Ngene, sampean Mas, dagang tetep dagange tapi kudu sing istiqomah. Oh, kadang-kadang ana wong dagang niku dina iki dodol bakso, ya toh? Bakso seminggu ndelalah angger dodol bakso wong takone wonten kacang ijo, Pak. Dodol bakso takoni napa? Kacang ijo, akhirnya ngesuk pindah dodol kacang ijo. Giliran dodol kacang ijo, ndelalah sing teko niku wingi tau weruh. Kene iki winganane tulisane bakso Bagong asli. Teng mriku niku. Lah kok bareng ana wong golek napa? Bakso. Ternyata saiki wis dodol napa? Kacang ijo, Pak, mboten bakso. Judeg sing dodol, alah Pak wingi aku dodol bakso sing ditakokno kacang ijo, saiki dodol kacang ijo sing ditakokno. Mulane dodolan barang niku sing istiqomah, men wong niku niteni. Sallallahu ala Muhammad. Wis dodolan tetep dagang sing istiqomah, terus tambahi nek bengi ngakehno istighfar. Ngoten mawon Yai. Nggih. Pun. Lah kok kuwi metu Pak, mlebu meneh wong lanang petani. Mriki wonten petani. Sing petani ngacung. Ora ana pegawe kabeh niki nggih. Masyaallah. Sing pedagang lha iki pedagang ora, petani ora. Napa niki sampean niki? Pengangguran. Masyaallah pengangguran lemu-lemu ngene iki. Lah apa meneh ora nganggur. Soale akeh zikire wau nggih.
masyaallah atine tenang, mula nganggur wae lemu. Shallallahu alaihi Muhammad. Pun niki wau napa sing dugi petani. Sowan malih, assalamualaikum, waalaikumsalam. Pun singkat cerita matur ngeten yai pindah dalem sowan. Mugi-mugi panjenengan pinaringan wilujeng. Ya amin amin. Alhamdulillah alhamdulillah. Terus wonten napa niki? Jenengan pundi daleme? Kula semampir. Lah wonten napa niki? Nggih niki nyuwun sewu nembe mawon saged sowan. Soale niki kula nggih ajeng nyuwun pangestu donga. Kula niki bertani apapun niku gagal terus. Nandur kacang tanggane dadi kula mboten dados. Nandur pari tanggane dadi kula mboten dados. Ya Allah lah terus ngeten. Lho niki hebate Kiai Hasan niki wau didhawuhake wis sampean wis apa pertanian teng mriku sing biasane ana sampean jalankan ning aja lali ngakehno istighfar. Lho niki resepe istighfar kabeh, Pak. Nomor 3 niki mangke jenengan cek tenggene kitab tafsir Al-Qurtubi cerita niki. Nomor 3 teko maneh ana pasangan suami istri yang sudah lama menikah belum dikaruniai keturunan. Sowan tenggene Kiai Al Hasan menika. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo monggo monggo. Masyaallah tamu rak tahu berhenti Kiai Hasan menika. Wonten napa niki Mas? Anu yai pindah sowan kaping kalih. Kula niki kalih bojo kula menika sampun nikah niku mpun 5 tahun luwih niki meh 10 tahun. Tapi Masya Allah ikhtiar ya ana ya ini menika kula dereng nggadah keturunan. Lah kepingin duwe anak nggih tentu. Nek cara kula sing kiai ini tak takon lah normal apa ora? Oh, mungkin jawabannya sing lanang tambah nggih normal Kiai kula niki wah. Napa? Masih apa jenenge? Oh. Masih strong ngoten niku. Kula niki enjing niki tak ganduli botol diisi banyu tasih kuat kok. Umpamane jawabe ngoten. Lah ibune bojone normal, normal. Cara saiki wis pun kula priksakno teng laborat indung telurnya sehat. Kula nggih kula priksakno sperma sehat. Cara saknikine. Oh, dadi memang anak niku para rawuh kadang-kadang lanang wedok padha sehate niku lho. Wis 5 tahun ora dadi ana sing kecelakaan lagi mlebu separ. Niku wis kedadean. Niku pancen mempertemukan sel telur dan sel sperma menika dadi urane niku memang kehendakipun Allah Subhanahu. Wis Mas, ikhtiar tetep sampean lakoni. Tapi ya ngono, lanang wedok iki ya aja lali ngathahno napa Mungkin jenengan niki mulai mikir, wong masalahe beda-beda kok obate padha ngoten nggih. Sama tiang 3 niki wis mikir bareng lampun sowan ngoten niku rupa-rupanya mungkin kula mbayangke niku piyambake terus jamaah teng masjid mriku ketemu. Saking pundi Kang nembe sowan kalih anu Pak Kiai Misbah niki. Sampean yo iya nggih. Ana apa? Masalahe benten-benten. Lho sampean dikeki donga apa? Istighfar. Sampean istighfar lho sampean. Wah, iki payah iki. Iki ana masalahe beda-beda kok dongane padha. Iki kan kaya obat puskesmas tahun 80-an niku. Pilek ya obate kuwi. Nggih to, pegel-pegel nggih niku. Lah niki terus akhirnya napa? Tiang 3 niki mengkonfirmasi. Ana ijazah dikonfirmasi yo jaman niku. Dikonfirmasi napa? Ngapunten Yai, niki sami sowan sedaya ajeng tanglet napa nyuwun sewu mboten klintu, masalah kula bertiga niki benten kok dongane istighfar kabeh. Lah nikilah hebatnya kiai itu. Kiai niku kalau memberikan sesuatu kepada masyarakat
waktu itu tanpa dalil, Pak. Karena apa? Kiai tahu kalau masyarakat didalili niku kadang-kadang malah ora paham, mula dipendhetake saripatine mawon. Niki hebate kiai-kiai Kiai Nusantara niku Pak, nek menyelesaikan masalah niku ora keken qala ta'ala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi substansinya dalam Quran ada, dalam hadis ada. Mulane terus, kowe takon dalil. Ngene lho Mas, aku maringi donga iku mau ora aku asal ngomong, ora asal bunyi enggak. Sampan kau waca ning surat napa niku Nuh wonten ayat Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Niki aku nasihat ngene iki tak juguke saka Quran. Iki mbiyen umate Nabi Nuh niku dicoba kalih Gusti Allah napa sing lanang-lanang niku wong wedok-wedok do gabuk wetenge, sing wong dagang do bangkrut, sing tani do ora subur tanahe. Akhire napa diturunake wahyu tenggene Nabi Nuh kon ngandani istaghfiru rabbakum, ayo padha ngatahno istighfar. Jebul, napa jebul niku? Ternyata Bapak Ibu, masalah-masalah ini tidak hanya kita selesaikan menggunakan logika. Zikir itu ternyata menjadi penyelesai masalah. Ono pertanian kurang subur, ngatahno istighfar. Ono pernikahan istri tidak subur, dengan istighfar. Ono perdagangan rugi terus, dengan memperbanyak istighfar. Kalau Anda sudah mulazamah istighfar, maka yursilis samaa 'alaikum midrara. Allah akan mengutus langit, menurunkan air hujan yang deras membawa berkah. Allahumma wa yumdidkum bi amwal, dan Allah akan memberikan bantuan kepadamu dengan harta yang banyak. Sing dagang delalah niku ngatah-ngatahake istighfar, dagangane lancar, rezekine barokah. Allahumma. Sing nomor 3, wong sing mboten gadah keturunan, wa yumdidkum bi amwal wa banin, dan dengan anak-anak, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kebun-kebun akhirnya kemudian disuburkan oleh Allah. Sungai-sungai yang tadinya kering mengalirlah airnya. Karena apa? Warga masyarakat banyak yang zikir Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan Rabbi zidni
زدني علما ووفقني عملا صالحا رب البرايا من الخطايا أستغفر الله Ya Allah Gusti kula nyuwun gesang kula istiqomah ya Allah Gusti kula nyuwun benjang pecah husnul Rabbal baraya minal khataya Allahumma bahwa niku wau nomor pinten Pak? Nomor sekawan. Nah, langsung nomor 70. Terakhir kula ngaturaken sing penting malih sedaya zikir-zikir kula panjenengan muga-muga mangke ketampi kalih Allah Subhanahu. Allahumma niki sebab napa zikir menika ibadah sing istimewa. Kok istimewa pripun Pak? Nggih, sebab ibadah niki zikir itu tidak mengenal tempat, tegese ning dinggon selain WC. Selain apa? Saiki ana cerita-cerita sing macem-macem, ana wong kok jarene ngatamake Quran nang WC. Katam Quran nang WC sampai ping 4. Ana kula mireng cerita teng YouTube niku sing cerita mbuh wong endi kae. Sing jelas dudu wong Indonesia. Kakek moyang saya itu ngatamke Quran ning gone kamar mandi. Lha iku maca Quran ning kamar mandi wae ora oleh kok iso ngatamke Quran. Sallu ala Muhammad. Dudu wong nek wong Indonesia niki apa maneh wong NU ngerti Pak, maca Quran niku tenggene WC ora kena. Haram hukume. Lha iki kok ngatam. Ngono iku ya ana sing ngandel. Wis goblok ketemu koplo ngeten iki. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Nggih, zikir niku kudu ning tempat paling boten nggih, pokoke ora ning kamar mandi, ora ning gone tempat sing kotor-kotor, zikir di mana saja niku saged kita lakukan. Allahumma lah zikir-zikir niki para rawuh ngendikane Kanjeng Nabi ora ana ibadah sing setelah membaca Al-Qur'an tidak ada yang lebih utama setelah yang fardu dan setelah membaca Al-Qur'an kecuali zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Karena itu zikir itu menjadikan dunia ini akan dinilai positif menawi kula jenengan sami sareng-sareng gelem zikir marang Gusti. Niku dawuh Kanjeng Nabi ngelikno lho Pak, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullah. Donya saisine niki dilaknat kalih Gusti Allah
Apa yang ada di dunia ini dilaknat kali Gusti Allah kecuali zikir marang Allah Subhanahu wa mawalah, dan apa-apa yang dipakai untuk mendukung zikir menika. Sampan golek duit, niat ingsun golek rezeki sing akeh, Allahumma kanggo sangu mangkat zikir tenggene sedayu. Insyaallah donya sing ngeten niki mboten dilaknat kalih Gusti. Mulane akeh wong zikir ngeten niki manfaatnya napa? Menyelamatkan orang-orang yang tidak pernah berzikir juga. Teng kampung mriki kok tasih wonten tiyang zikir ngeten menika. Masya Allah, wong-wong masyarakat niku yo nderek ke napa istilahnya kecipratan manfaat barokah. Mau wis diwaca surat napa niku ayat kursi. Ayat kursi niku nek diwaca terus Syekh Nawawi Al-Bantani menika niku wong kok maca ayat kursi teng mriki 40 omah rono, 40 omah rono, 40 omah rono, 40 omah rono niku dijaga kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah sing penting menika kula jenengan zikir-zikir menika muga-muga saged ngabotake amal sing besok ditimbang kalih Gusti Allah teng akhirat. Allahumma ngeten para rawuh, wong mlebu kuburan, arep mlebu swarga apa ora niku tergantung amal, ora tergantung nasab. Halo. Lho niki sing dawuh Syekh Nawawi Al-Bantani kula maos teng kitab cilik niku lho, jebul ana Pak. Kitab Nurul Dholam niku lho sarahipun napa jenenge Aqidatul niku amal niku penting. Ora usah ngandalke apa-apa. Aku anake Gajah Mada, mlebu mlesi, mlebu swarga, pret. Ora ana. Biyen niki cerita asli, Pak. Niku Syekh Nawawi Al-Bantani sing critake teng mriku. Nalikane Ibu Siti Fatimah sedo. Siti Fatimah niku sinten, Pak? Putrine Kanjeng garwane sinten? Sayyidina Ali. Begitu mau masuk di makam niku wonten salah setunggalipun sahabat nek mboten lepat jenenge Abu Dzar Al-Ghifari. Niku ngomong ngeten karo kuburan, kuburan ngerti yo. Iki sing arep dikubur ning kene putrine Kanjeng Nabi. Bojone Sayyidina Ali, aja macem-macem kon kuburan. Tiba-tiba ada suara tanpa rupa. Apa jenenge niku? Niku tiba-tiba ada jawaban, niku jawabane ngeten. Aku ora peduli kuwi anake sapa, anake Kanjeng Nabi. Ana baitul amal, la baitun nasab. Aku iki omahe amal, arep anake Kanjeng Nabi, anake sapa wae. Nek amale ora bener, ya tak gecek ning jero kuburan. Mudeng mboten? Iki kok meneng iki padha wedi. Wedi karo kuburan nggih. Waduh ngeri gitu. Lho niku maknane napa? Kita berikhtiar selama masih hidup, pokoknya salah satu amal kita memperbanyak zikir kepada Allah. Insyaallah mangke kuburan niku apa maneh tenggene tafsir napa niku Ibnu Katsir didhawuhake wong kok bendina wiridan surah Al-Mulk nggih. Al-Mulk ngertos Bu? Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apal sampean tiap dina diwaca engko ana malaikat sing arep nyiksa niku Al-Mulk niki ajeng mlindungi. Ana wong arep nyiksa sikil, Al-Mulk teko. Aja iki ning awake wong iki ana aku. Arep gencet weteng, aja ning awake iki ana aku. Arep nuthuk sirah, aja ana napa niku? Ana surat napa? Al-Mulk. Mangkane sing penting napa? Ayo kula jenengan sami menika sareng-sareng
Niku wau awal wau saya katakan bismillah podo upaya ikhtiar nyaketake kula panjenengan marang Allah Subhanahu wa taala kersane kula jenengan menika slamet donya akhir. Allahumma amin. Pun Bapak Ibu mboten usah kathah-kathah, kula niki umahe sing paling adoh gitu. Sampeyan bar niki paling 5 menit 10 menit sampai griya saged sare. Lah kula niki tasih perjalanan 3 jam. Mugi-mugi atur kawula sing sekedhik napa kathah niki mboten ngertos, mugi-mugi manfaat. Allahumma amin. Singkang doa Mbah Kiai Yasin monggo. Monggo kita donga nggih niki niat ingsun mentaati perintahnya Kiai. Mbah Yasin menika guru kula, anak kula nggih mondok tenggene Mbah Yasin nggih. Lah niki sing perintah gurune anak kula, nggih kula manut mawon muga-muga kanthi aminipun panjenengan donga menika diijabah kalih Gusti Allah. Ala niyatil qabul walil husuli ala tamami kulli sul wa ma'mul wali salahi syani zahiran wa batina fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Walakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idza radit walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salata 'abdin qallat hilatuh wa rasulullah wasilatuh wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin 'azim fafarrij 'anna ma nahnu fihi bisirri bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Urzuqna ya Allah minal abdani asahhaha wa minal ajsami aqwaha wa minal asbahi anjaha wa minal uquli awfaraha wa minas suduri asrahaha wa minal qulubi anwaraha wa minal adhani asfaha wa minal albabi azkaha wa minal ulumi anfa'aha wa minal akhlaqi ahsanaha wa minal dzurriyyati atyabaha wa aslahaha wa minal arzaki abrakaha wa minal ma'ayishi arghadaha wa minal makasibi ajdaha wa minad dunya khairaha wa minal akhirati na'imaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah minna wa minkum taqabbal ya karim. Ngapunten sedaya kalepatan, mugi-mugi wonten manfaatipun. Akhirul kalam wallahu yuwaffiquna ila ma yuhibbuhu wa yardah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.